Madhep ning ndi to, Mas? Rono ki ngelor, ngalor ya. Bapak Ibu syutinge wonten mriko kula dateng mriku nggih mangke belah sapine nang kene lho mangke kula tak mriku nggih Bu kelapa muda daya iki mang aku niliki nang mburi. Nggih. Ibu-ibu karo bapak-bapak nyetet-tetet daging sapi karo mamerne dhuwit atusan ewon. Pundi? Nek ra gur 5.000 terus kei getih kae mau terus rupane abang. Ya ora mungkin, Gong. Oh, di sana di belakang sana ada aktivitas ya, Mas ya? Ada. Heeh. Milih sapine piro? Pinten? Telu. Telu, Masya Allah. Telu apa loro kang? Loro. Telu ki dienggo sapa wae? Oke. Kuwi nek hitungan Sing siji nggo daging setengah. lo pirang kintal iki? Lah nggih. Ora kintalan wong engko sing siji tak del kok. Iya. Ajeng dibungkus ki mengke, setunggal. Heeh. Yo, Dugi pundi, Mas? dugi bubaan. Sik to ya. Waduh. Ah. Waduh. Rasa. Wis jan aku iki jan gragas to. Anggere nek sing ayu-ayu tenan. Yo. Dadahku. Bukake. Dhumateng puninipun Bapak Ibu ingkang wonten Jayeng Wilujeng Makarya menika Giras Marak Sowan atri pasegahan tetembangan langgam ugi dangdut campursari tentu kemawon versi saking Giras Campursari nikes. Mugi-mugi Bapak Ibu ingkang wonten Jayeng saged kangge jampi saya. Karo ngelo.
Ngendangi ya ngono kuwi. Makasih kanggo Pripun? karyawane Casanova, Oh, nggih. Mas Cungkring. Terima Monggo, kasih monggo. banyak. Emang Casanova sound system yang paling hebat di Ngadirojo. Betul, Mas? Matur suwun. Maksudnya sementara iki, Sementara. nek di alam ya dipelihara mutune aja Sementara ngampe- ya, Mas, ya? Heeh. Sawer. Sawer sih, Mang-ewu. Iya, Cungkring dan kawan-kawan terima kasih banyak dari Casanova Audio Sound System. Aduh-duhku apa pancen beko areng usada ingkang nandhang